Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yaitu di rumah di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala. Yang mudah-mudahan dengan berkumpulnya kita di sini dalam rangka thalabul ilmi, Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, "Man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu bihi thariqan ilal jannah." Man salaka thariqan, barang siapa menempuh jalan, yaltamisu fihi ilman, di jalan tersebut dia mencari ilmu, sahhalallahu, Allah mudahkan, lahu baginya, bihi dengan sebab menuntut ilmu tersebut, thariqan jalan, ilal jannati menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Wa innal malaikata la tadhu ajnihataha ridhaan li talibil ilmi, dan sungguh malaikat mengepakkan sayapnya. Wa innal malaikata la tadhu ajnihataha ridhaan li talibil ilmi, dan sungguh malaikat mengepakkan sayapnya karena ridho terhadap penuntut ilmu. Jadi malaikat ridho terhadap penuntut ilmu. Nek sing ning hadis liyane kinane pernah tak waca kinane yaiku malaikat mengelilingi kita. Rahmat pun meliputi kita. Nggih. Cuma teng liwat yang lain beda redaksi nggih. Wa innal malaikata la tadhu ajnihataha ridhaan li talibil ilmi. Wa innal alima la yastaghfiru lahu ma fis samawati wa ma fil ardi hatta al hitanu fil ma. Dan sungguh orang yang berilmu itu dia didoakan oleh penduduk langit dan didoakan oleh penduduk bumi sampai ikan-ikan yang ada di air. Jadi kita itu sebenarnya enak dengan kita thalabul ilmi, meskipun seminggu sekali, seminggu sekali itu sebenarnya sudah cepat loh. Maka bahwa seminggu sekali itu wis kajian-kajian sahabat Nabi biyen rata-rata seminggu sekali. Kita kadang-kadang malah saiki malah seminggu 3 kali. Sing melok terus kaya Pak Suratman seminggu ping 3 malah nek ning nggonku tok. Malah ping sekawan. Nek teng kula kok ping 3. Lah nggih. Lho niku pun cepet niku. Nah iku gak apa-apa engko karek ndelok apa iku ndelok mungkin kan semakin banyak air semakin bersih hati. Mergo apa? Mergo ilmu diibaratkan seperti air hujan. Kan ngono. Ilmu diibaratkan air hujan, hati diibaratkan tanah. Kena air hujan, aire mili, nek akeh ilmune sing ditampa, akeh belajare iku airine wis mili, apa iku kaline resi. Engko ibarate wong ibarate hati itu seperti tanah. Jadi di dalam Al-Qur'an maupun di beberapa hadis itu diibaratkan hati itu seperti tanah. Jadi seperti tanah hati itu. Jadi sedangkan air hujan itu diibaratkan sebagai ilmu. Nah, jadi nek hati ku kering dari ilmu, gak tahu gelem ngaji, gak tahu gelem maca, gak tahu gelem ngrungokno kajian-kajian meskipun lewat kaset dan lain sebagainya, banyak sekali cara kita itu menuntut ilmu. Gak gelem golek ilmu,
ya iku padha ambek hati iku padha ambek tanah sing kering, nggih, cara kali ngono kali mati kering iku kok bakal ana sampah-sampah sing kuatah. Jadi kali iku kok ana sampah akeh, ana sampah godhong-godhongan, bahkan popoke cah bayi kene dibuake ning kali kan. Jadi kali ku rusuh ning kono iku sampah-sampah iku apa ning kono iku diibaratno iku kotoran-kotoran dosa, kotoran-kotoran kesyirikan, nggih, dosa-dosa dan kesyirikan itu di dalam hati iku sebagaimana kotoran-kotoran yang ada di sungai yang kering. Yo kotorane akeh, sing gak kering sing banyune saithik kotorane akeh yo. Sing kaya kalen kene iki lho, sing iku gembong iku wae banyune saithik rusuh kok kalene. Mulane nek atine wong iku diiseni ilmu mokor saithik iku atine isih rusuh. Kan ngono iku ibarate Allah nek gak ibarat nganti ngono. Mulane selalu menuntut ilmu itu nanti hati akan bersih dengan sendirinya. Dan awal dari orang-orang yang menuntut ilmu, ya, ilmu itu qala Allah, qala Rasul nggih. Awal-awal orang-orang yang mendengar qala Allah, qala Rasul biasanya menentang. Menentang, Pak. Kalian niku nek wis rusane akeh, ana banyune nek kur saithik, mengko mundhap-mundhup klotorane gak ngarah ilang, Pak. Malah becek, malah suker. Dekne yo ngono krungu Al-Qur'an, krungu hadis nek mengko lagi saithik, iku biasanya langsung nentang dhisik. Nggih, nentang dhisik. Mulane ketika penuntut ilmu iku ketika krungu qala Allah, qala Rasul kok atine groso grundel, iku nandakno nek sing ilmu sing masuk lagi saithik. Air sing masuk ning sungai sing rusuh lho lagi saithik sehingga dia grundel, dia kadang marah malah muring-muring. Ketika merasakan nggih kita semua kok ngaji kok ngerasa iki ustaz iki kok ngene gak oleh, ngono gak oleh, ngene haram, ngene syirik. Ngono ae, nek ati krasa ngono iku aja prei ngaji, Pak. Dirungokno terus, ngaji terus, dirungokno terus. Engko nek wis banyune akeh, Al-Qur'an hadis sing mlebu akeh, engko idep-idep hatiku bening dengan sendirinya. Asline ngoten, Pak. Kathah niku kejadian kados kemarin sing kula critakake kakak kula niku sing demo terhadap kajian sunnah. Demo ning gone kajian ngrungokno radio, nggih sing tak critakno ngene nggih. Ngrungokno radione di rumongsone dhek iki bertentangan ambek akidahe ambekan keyakinane sing digawa geben ka omah. Ya, radio iku dirungokno qala Allah qala Rasul. Mergo ilmu qala Allah qala Rasul. Bareng dirungokno rumangsa bertentangan mangkel dekne di demo radione. Bar di demo dirungokno meneh. Lha iku sing bener nek jenengan marah aja mbok tinggalno sampean rungokno. Sampeyan nek gak cocok mbak aku rungokno YouTube pestel. Kan ngoten. Engko lak temok nek banyu iku wis akeh hati bening, iku malah gak nentang, Pak. Nek ngrasa nentang pokoke ngono wae. Iki ustaz iki kok ngene kok jarine haram. Ngene kok jarine kok kabeh kok haram tetat malah ngono. Saiki sing haram mbek sing gawe akeh sing mboten, Pak. Sing haram mbek sing gawe sing akeh sing mboten. Dadi kan ngono. Cuma perkara gak ngerti sunah, gak ngerti Al-Qur'an, gak ngerti hadis rumangsane kliru kabeh. Kan ngoten. Nah iku dirungokno mawon terus nggih. Jadi wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardh hatta hitanu fil ma. Orang yang berilmu itu, ketika kita belajar, kita semua ketika sudah belajar, sudah mendengar ilmu sebenarnya sudah dikatakan berilmu. Gak ono ceritane wong iku awam kok salamane awam ndak. Cuma ilmu nanti berbeda-beda. Ono sing iso nyampekno sampean, ono sing mokor hanya sebatar untuk keluarga sendiri, masing-masing tetap berilmu. Sampean budale tetap tambah ilmu. Lane gak usah kuwatir, gak cilik ati sampean ben didongakno makhluk sing ono sing ning langit, mbok ono sing ning bumi mengko mbuh sithik mbuh akeh tetep kabeh iki wis berilmu akhire. Wa innal alima la yastaghfiru lahu ma fis samawati wa ma fil ardi hatta hitanu fil ma. Wa fadlul alimi 'alal abidi ka fadlil qamari 'ala sairil kawakibi. Jadi keistimewaan orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu itu kaya perumpamaan bulan mbek bintang. Nggih. Innal ulama warasatul anbiya. Sesungguhnya ulama itu pewaris nabi. Ulama itu pewaris nabi, Pak. Jadi orang-orang yang mewarisi nabi, innal ulama warasul anbiya wa innal anbiya alam yuwarithu dinaron wala dirhaman. Jadi nabi ku gak marisi duit, gak marisi dinar, gak marisi dirham. Innama warasul ilma, hanyalah ulama itu mewarisi ilmu. Ilmu apa? Qala Allah, qala Rasul. Maka ilmu kanggone Allah Subhanahu wa taala. Qala Allah, qala Rasul. Nek ana ulama yo, nek jenenge mewarisi kan mewarisi sesuatu sing wis ana nggih. Jenenge misalnya sampean mewarisi hartane bapake, itu kan harta sing wis ana nggih. Tapi gak mungkin mewarisi sesuatu sing gak ana. Mulane nek ana ulama ngaku mewarisi nabi kok ngajarno sesuatu sing gak ana, gak pernah ana. Diajarno nabi ku jenenge mboten mewarisi nabi.
Jadi mewarisi sesuatu sing wis ana ngono lho. Dadi mulane kita goleki ya marisi kanggone Nabi baik Al-Qur'an maupun hadis sing biyen zaman Nabi wis ana oleh jenenge marisi. Nek gak ana jenenge gak marisi, Pak. Kaya aku misalnya bapakku mengkon duwe 10 juta. Terus aku muni aku marisi dhuwit kanggone bapak 20 juta sing 10 juta oleh kondi. Kan nonton jenenge kan gak maris. Mulane nek ana sesuatu sing baru sing sekirane dikoreksi digoleki sampean gung roh kanggone Nabi ana ta ora jangan dipakai. Mergo iku gak warisane kanggone Nabi Muhammad soalnya bisa jadi. Ya bisa jadi warisan tapi kita belum tahu ngoten mawon. Tapi nek belum tahu kan gak oleh ngamalno. Mergo apa amal iku kudu apa? Al ilmu qoblal qaul wal amal. Ilmu dhisik saurunge ngomong, saurunge ngamal. Jadi kan ngoten nggih. Lah iku termasuk hal-hal sing ngene iki lho sing perlu diperhatekno nek jenengan gak cocok mbek kajian, gak cocok mbek anu, ora usah apa langsung ditinggalno, dirungokno terus. Iku kuncine. Nek pengen untuk air nggih, air sing ngono diibaratno sebagai ilmu, engko resik atine. Jadi innal ulama warasatul anbiya'i wa innal anbiya lam yuwarithu dinaron wala dirhaman innama warathul ilma. Jadi ilmu iku qala Allah qala Rasul. Nah kita iku gebian ilmune sing gebian ora qala Allah qala Rasul. Mulane nek ana ulama ngetokno ilmu kanggone rokyune dhewe kanggone akale dhewe iku perlu dipertanyakan mungkin. Iku warisan ndak kanggone Kanjeng Nabi mukun ngono tok iku sing paling penting niku mungkin. Ya, dadi kita wis gak peduli lah golongane apa. Sing penting ku anggere kok cocok mbekan sing digawa kanggone Rasulullah iku wis masuk ning kono pewaris Nabi, masuk ning kono Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maka al jamaah kae mawafaqal haqqa wa in kunta wahdak. Sapa wae sing cocok mbek al haq, yakni sing cocok mbek Al-Qur'an mbek hadis, sapa wae sing cocok mbek Al-Qur'an mbek hadis meskipun dhewean. Dhewean wae termasuk Ahlus Sunnah wal Jamaah. Gak ono kaitane mbek kelompok-kelompok gak ono. Dia kelompoknya ndi wae wong ndi wae ternyata dia cocok mbek Al-Qur'an mbek hadis, menang dene mawafaqal haq mego. Cocok mbek al haq. Menang dia. Iku sing penting niku. Niki kemarin Syekh Muhammad kita masih membaca mukadimah ya, bahwa Syekh Muhammad mendoakan kita ya. Mendoakan murid-muridnya, siapa saja yang membaca kitab ini termasuk mendapatkan doa Syekh Muhammad ya. Didoakan agar Allah itu menjaga kita. Enak nek kita sudah dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Syaratnya gak sirik, nek sirik gak ngarah dijaga Allah. Mengko nek sirik ku dipasrahna ning gone sing disirikno mau. Nek wong iku sirik ambek jimat misalnya ngandalno jimat utawa ngandal jimat karo Allah dipasrahno ning gone jimat. Akhirnya dekne gak selamat nek gak nggawa jimat. Dhek ya rumangsa gak selamat nek gak nggawa jimat. Cara ngono. Jadi beliau mendoakan agar kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita doakan agar diberkahi dimanapun kita berada dan juga kita itu menjadi orang yang apabila diberi bersyukur, apabila diberi musibah ya, diberi ujian oleh Allah bersabar, apabila kita berbuat dosa kita beristighfar karena kita tidak akan mungkin luput dari dosa. Dan ketiga hal ya seperti ini, ketika kita diberi rezeki kita bersyukur, ketika kita ditimpa musibah kita bersabar, ketika kita berbuat dosa kita beristighfar, ini termasuk tanda-tanda bahwa kita ini termasuk orang yang bahagia di dunia dan akhirat. Tanda-tanda nih sampean pengen roh ya iku ning atine krasa dhewe tandane bahagia dunia akhirat napa mboten. Terus beliau juga berpesan i'lam arsyadakallahu li taati annal hanifiyyata millata Ibrahim anta budallahu mukhlisina lahuddin kama qala Allah taala fil Qur'anil Karim wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bahwasanya agama Nabi Ibrahim agama yang murni bersih, tidak ada kesyirikan, hanya agama itu hanya ditujukan untuk Allah Subhanahu wa taala dan termasuk tujuan kita diciptakan, yakni diciptakan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita tidak beribadah di dalam hidup ini kepada Allah, maka itu kita termasuk menyalahi hikmah kita diciptakan. Fa idza arafta anna Allah khalaqa ibadati fa'lam anna ibadata la tusamma ibadatan illa ma tauhid.
Dan jika kamu sudah tahu bahwasanya kita diciptakan untuk ibadah, ketahuilah bahwa ibadah itu tidak sah kecuali dengan tauhid. Kama anna sholata la tusamma sholatan illa ma thahara. Sebagaimana salat, iki mengulas kemarin nggih ben eling meneh. Sebagaimana salat itu tidak dinamakan salat kecuali dengan thaharah, bersuci. Sampeyan gak wudu salat gak ada. Dadi sampean ibadah gak ana tauhide, sampean ibadah rusak. Terutama nek ning kono syirik akbar malah langsung rusak total. Tapi nek syirik asghar rusake mboten total nggih mungkin. Mungkin enten bagian-bagian kiambak mboten total nek syirik asghar. Fa idza arafta anna syirka, nggih ini kelanjutane nggih. Fa idza arafta mongko nalikane nggih weruh sapa sira anna syirka saat temene kesyirikan. Idza khalata nalikane bercampur apa kesyirikan mau al ibadata ing ibadah. Nek kesyirikan iku mau mencampuri ibadah, afsada mongko ngrusak apa syirik mau ha ing ibadah. Jadi nek syirik iku nyampuri ibadah rusak. Sampean budal ning masjid tak ibaratnya budal ning masjid sampean pamer ning kancane ben ketok sregep, ibadahe sampean rusak. Tapi niat ikhlas ning Allah nek lebih besar, maka rusake tidak sampai fatal, mungkin dirinci nggih. Gedhe ndi riyake ambek ikhlase ning ngene Allah Subhanahu wa taala iku nek syirik asghar. Nek syirik akbar gak usah dirinci, nek syirik akbar ya wis dia batal, semua amalan batal gitu. Maka syirik akbar itu mengeluarkan kok Islam. Ketika syirik akbar amalan batal kabeh. Bahkan amalan yang terdahulu terhapus semua. Tapi nek syirik asghar sing terdahulu mboten. Wa batalan apa iku nglebur nggih. Apa syirik al amala ing amal, amalane lebur gak ana ganjarane. Wa sara lang dadi sapa sahibuhu, sapa sahibuhu pelaku kesyirikan mau minal khalidina termasuk wong-wong sing apa iku kekal finari ing dalam neraka. Iki nek syirik akbar, Pak. Nek syirik akbar wonge kekal ning neraka. Mulane kudu hati-hati jangan sampai kita terjatuh ning gone syirik akbar. Lah wadhe syirik akbar iku piye? Gak ngerti nek gak roh pelanggaran-pelanggarane kadang terjerumus gak sengaja. Arafta warosira. Anna ahamma ing sak temene anna ahamma ngoten. Ing sak temene perkara kang paling penting alaika ing atase sira, yakni sing wajib sampean ketahui, sing paling penting. Ya wa yo perkara sing wajib mau iku ma'rifatu dzalika, mengetahui mengkono-mengkono kesyirikan ya. Jadi kudu ngerti tentang kesyirikan. La'allallaha nggih, la'allallaha agar supaya Allah Subhanahu wa taala iku ayu khallisaka membebaskan sinten Allah taala ka ing sira min hadis syabakati saking iki jebakan. Sabaka jebakan semacam jaring, jebakan. Jadi ning nggone kehidupan ana jebakane, Pak. Wa hiya utawi jebakan iku asyirku billahi, syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ana jebakane kesyirikan, hati-hati kita. Ketika kita tidak tahu tentang hal-hal kesyirikan, kita itu nanti akan terjebak ning gone kesyirikan. Nek terjebak ning syirik asghar ya ana harapan surga, Pak. Tapi nek terjebak ning syirik akbar gak ana harapan surga. Mulane iki lah sing penting didakwahno pertama iku tauhid iku masalahe niku. Ya tauhid tidak ana penting masalah niku. Mergo apa amale apik kaya apa nek jatuh ning syirik akbar iku gak ana harapan surga. Dhek gak ketara, gak krasa dikirane Islam padahal wis murtad. Itulah bahayane murtad. Nek dikirane Islam ya padha orang-orang munafik sing hakiki. Zaman Nabi ku dhek isih dicatet dan diperlakukan sebagai orang Islam, mati yo didusi yo disolati bareng, Pak. Meskipun Nabi Muhammad wong munafik sing hakiki gak gelem nyolati. Ya. Tapi sahabat-sahabat Nabi ketika orang-orang munafik itu meninggal pun, munafik hakiki pun mergo dari sisi dohiri Islam tetap disolati, Pak. Tapi dia ini apa min darkil asfali minan nar nang gone kerake neraka. Mergo dhek apa hakikate gak iman nang gone Allah, dhek ngucapno syahadat tapi atine mboten. Mokore embo-embo tok dadi wong Islam. Catetane ya Islam cara saiki umpama embo-embo dadi wong Islam ya Islam KTP niku mungkin akhire. Keyakinane mboten, saamalan mboten pisan. Malah nek biyen munafik hakiki zaman Nabi kan mboten. Keyakinane mboten tapi amalane khusyuk. Melok jamaah. Sing abot dhewe mokor jamaah
salat apa? Isya ambek subuh. Liyane sregep, Pak. Iku wong munafik iki. Wong saiki uga munafik hakiki ya nek iso aja ngantek munafik hakiki. Mengko nek gak munafik hakiki, nek mokur males ibadah ngono ae iku engko mokur ancaman dosa dan ancaman siksa tapi tetap masuk surga pada akhirnya mengko isa Islam. Tapi nek munafik hakiki memang atine mboten iman, tapi amalane ketok khusyuk, ketok Islam. Zaman Nabi ngono. Mulane anggere wong wis bersahadat sik dekne iku atine mboten lah iku tetep dihukumi hukum Islam. Mulane kita nek ana wong ketoke nglakoni syirik akbar lah ora kena memvonis wong iku murtad gak kena masalah ning kono. Tetep kita memandangi dia itu orang Islam. Nek ana wong syirik akbar lah ngoten, Pak. Ana wong syirik awis sampean roh pelanggaran syirik akbar misale. Dadak ana wong utawa kancane sampean nglakoni apa iku amalan-amalan syirik akbar sampean gak langsung iso memvonis karena apa secara syariat dia yang saya bersahadat itu secara syariat bisa dilihat bahwa dia itu sama apalagi KTP-nya Islam. Engko dadi perkara nek bodarane kafir. Iya karena apa tidak jelas secara umum tidak jelas gitu loh. Boleh masih asal tidak jelas benar-benar dia murtad, jelas karuan murtad, meneh ada yang jelas karuan mlebu non Islam malah gak boleh. Secara umum kita pandang yang umum saja. Mulane nek sampean tahu pasti, sampean gak mensolatin ndak apa-apa. Kalau tahu pasti loh, benar-benar tahu pasti secara pribadi tahu pasti, misalnya. Ndak apa-apa, sampean ndak apa-apa. Tapi secara umum masyarakat tetap ada kewajiban untuk merumat sebagai orang Islam tetap yo dimandikan, disolati, dikafani tetap. Ora kena mbok ponis karepem dhewe. Engko akhire aja disolati iku ora Islam wis murtad mboten saged. Gitu. Iku kok ngrusak tatanan kehidupan. Mulane zaman Nabi pun wis karuan Rasulullah ngerti nek wong munafik iku gak iman wis ngerti, tapi nyatane tetap dijalankan secara syariat Islam. Dene hukuman hatine ning gone Allah iku urusane Allah sampe dilebokno neraka kerak paling dalam iku urusane dekne ambek Allah Subhanahu wa taala. Kita tetap menjalankan sesuai syariat Islam. Enak kan nek ngoten ngono. Nek gak ngoten dadi teroris bangku akhirnya. Nggih, pemahamannya kadang nek setengah-setengah saking semangate ujung-ujungnya dadi teroris. Saged mawon teroris sangka wong ngoten niku saged mawon. Mulane awake dhewe gak iso ngelak ora wong Islam. Wong Islam ya ana sing iso dadi teroris, wong Kristen ya ana sing iso dadi teroris kabeh iso kabeh wong sing gak ndek agama ya iso terutama wong sing gak ndek agama malah iso juga. Mengko dhewe gak wedi karo hari pembalasan. Mulane kenapa biyen zaman biyen PKI ku ganase ra kabeh dhewe ora ana keyakinan hari pembalasan kok. Gak ono keyakinan rono dekne. Ngantek apa kekejamane sing wis masyhur. Mulane nutup-nutupi kekejamane PKI ku yo gak iso. Mergo wis mutawatir carane wae. Wis mutawatir. Wong apa kadangan ning nggone salah sijine crita dikene nang omah wong sing ditangkep PKI iki ben kene nang omah. Yo nang omah ning kono apa? Ning kono iku nek pengen mateni wis kekel pengen mateni diobong omahe ning njaba dijogo mbek nggawa celurit. Metu dibacok celurit toh ning jero kobong. Sadise ngantek ngono mengko mereka iku apa gak duwe keimanan bahwa ada pembalasan. Mulai bahaya Pak keyakinan sing gak berketuhanan yang Maha Esa itu bahaya. Beda ambek meskipun gak wong Islam lah dia bisa berketuhanan itu nanti tetap beda. Karena dia pun yakin ada pembalasan meskipun dia orang kafir. Dia kan meyakini keyakinan agamanya masing-masing, masalah kan di situ. Nek cara awak dhewe non muslim ku kafir Pak, tapi nek cara dhewe nggih mboten kita sing kafir kan ngoten mungkin. Ngoten. Ngon. Domba-domba yang tersesat malah kita iku ngene cara dhewe kan. Ngon. Jadi yang paling penting kita mengetahui tentang kaidah-kaidah tauhid nggih. Tentang kayak apa bahaya kesyirikan kita tahu pelanggaran-pelanggaran kesyirikan ya la'allallahu ayyukhallisaka min hadhihi syabahati sehingga ya, supaya Allah itu membebaskan kita dari apa itu jebakan kesyirikan wahia asyirku billah jebakan mau apa syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Alladzi kang qala kang wis dawuh sinten Allah taala fihi ing dalem masalah kesyirikan mau dawuh Allah innallaha la yaghfiru ayyusyraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Iki bahaya kesyirikan mulane harus dijelaskan mengko bahaya sekali. Innallaha satemene Allah taala iku la yaghfiru nggih ora nyepuro sinten Allah taala ayyusyraka ing yen to nggih den sekutake sinten bihi Allah
wa yaghfiru lan nyepura sinten Allah ma ing apa wae nggih apa wae ma iku apa wae yakni dosa apa wae ngono maksudnya ma ing dosa apa wae dunadzalika kang saliyane mengkono-mengkono kesirikan. Jadi Allah nyepura Allah iku mboten kersa nyepura kesirikan, tapi Allah nyepura dosa saliyane kesirikan. Liman yasya'u liman kedhe wong yasya'u kang menghendaki sinten Allah ing man. Dadi Allah nek berkehendak mengampuni diampuni. Iki ayat Al-Qur'an iki kanggo wong sing meninggal dunia, nggih. Wong sing meninggal tanpa bertaubat. Nggih, tanpa bertaubat. Jenengan duwe dosa kuatah, Pak. Sampeyan ini mboten tobat. Gak istighfar, gak tobat, tapi saya Islam. Terus sampeyan meninggal, iku sumpene akhirat itu tahta masyiatillah jenenge. Terserah Allah Subhanahu wa taala. Disepuro nggih karepe Allah, disiksa nggih karepe Allah. Iku maksudnya Allah nyepuro iku. Tapi Allah iku Maha Pengasih, Pak, Maha Penyayang. Jadi wong dosane akeh lah iso disepuro mesti gak tobat. Tapi Allah gak iso nyepuro nek dosa iku syirik, iku masalah teng mriku. Mulane aja nganti awak dhewe iku syirik terus gak bertobat, mengko kira-kira gak disepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek dosa liyane, dosa-dosa gedhe liyane iso Allah sepuro. Mulane termasuk sing ringan-ringane hisab somben ning gone dina kiamat. Sing paling ringane apa? Sing paling ringan iki. Sing termasuk ringan. Sing termasuk ringan. Mengko hisab engko ana ringan, ana sing berat, ana sing masuk neraka tanpa hisab, ana sing masuk surga tanpa hisab. Lah nek kula milih sing masuk surga tanpa hisab. Nek jenengan nderek monggo. Inggih, kita harus yakin itu, kita berusaha semaksimal mungkin dan kita meminta kepada Allah untuk diampuni semua dosa-dosa sehingga tanpa hisab. Mengko apa ana nggih? Dadi wong masuk surga apa sing hisabe ringane piye? Ditekakno wonge ditakoki ke nglakoni kita didohno kabeh nggih bareng wis gak iso mengelak. Mengko apa pada waktu itu mulut terkunci Pak sing ngomong iku kabeh saksi-saksi anggota badan semuanya bisa bicara pada saat itu ngomong cerita. Akhirnya dia gak iso ngelak, iya panceno aku nglakoni iku terus jare Allah biyen ning donya tak tutupi, saiki tak sepuro. Tanpa istighfar, tanpa tobat saged disepuro, Pak. Lah kita pun berharap seperti itu. Meneh nek beristighfar bertobat wis pasti Allah iku pasti menerima tobaté hamba selagi ini tobaté tenanan. Nggih. Nah, nek masalah syarat-syarat tobat itu yang penting ono penyesalan bareng nika nggih termasuk teng Riyadhus Shalihin nate niku masalah tobat niku. Tobat itu harus ada penyesalan juga di dalam hati nggih. Tanda bertobat tenan niku nyesel nglakoni dosa iku nyesel. Dadi nek wong Islam iku krasa kok nglakoni dosa iku lho mesti sadar pas nglakoni sadar bar dosa iku nyesel, Pak. Wis mesti tau nglakoni kabeh mboten arah. Malah nyesel bar iku lho krasa rugi krasa getun. Iku tandane wong sing kira-kira seneng tobat ning gone Allah Subhanahu wa taala ketika eling dekne beristighfar iku masuk kategori orang-orang sing bertakwa, Pak. Jadi wong sing bertakwa iku wong sing berbuat dosa dekne beristighfar. Cirine takwa akeh kae sing dhisik kae. Wadzalika utai mengkono iku mau bimarifati nggih yakni ben slamet sangka nggone jebakan kesyirikan supaya kita itu tahu nggih mengetahui bahaya-bahaya kesyirikan bimarifati arba'i qawaida nggih iku kelawan apa mengetahui 4 kaidah dasar nggih. Dzakara kang wis nutur ha ing kaidah dasar mau sinten Allah taala fi kitabi ing dalam kitabe Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada 4 dasar yang bisa kita pakai ukuran bahwa ini syirik atau tidak, tauhid atau tidak, itu ada 4 kaidah dasar nggih. Jadi kita itu memang harus mentauhidkan Allah. Tauhid itu piye? Tauhid itu mengesakan Allah nggih. Intinya nggih paling gampangnya sing diarani tauhid itu mengesakan Allah di dalam perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Yang kedua, mengesakan Allah di dalam perbuatan hamba itu sendiri. Perbuatan kita diesakan hanya untuk Allah Subhanahu wa taala, gak kanggo liyane. Nah, yang pertama mengesakan Allah di dalam perbuatan Allah, yakni Allah itu maha menciptakan, Allah maha memberi rizki, Allah maha mengatur, itu hanya Allah saja yang seperti itu. Tapi nek kita mboten, kita termasuk amalan kita itu juga harus diesakan kepada Allah Subhanahu wa taala. Intinya gak musyrik.
Terus mengesahkan Allah di dalam sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Jadi uga ana sifate Allah sing padha mbek makhluk itu harus diyakini. Nek sampean ngiyakini ana sifate Allah padha mbek makhluk, ya sampean wis termasuk masuk kesirikan. Sampean ngarahno ibadah ning gone saliyane Allah masuk kesirikan. Sampean yakin ana sing nyiptakno, ana sing iso ngekeki rezeki saliyane Allah masuk kesirikan. Jadi tapi jarang Pak sing nomor 1 mau. Wong jarang nek ana wong ndek keyakinan ana sing nyiptakno saliyane Allah Subhanahu wa taala paling saithik ning kono. Sing akeh iku wong ngarahno ibadah ning gone saliyane Allah Subhanahu wa taala. Jadi ibadah iku nggih sing perlu diketahui nggih, ibadah niku napa? Apa lagi ibadah lho? Ibadah iku nggih ismun jami'un lima yuhibbu wa yardah. Jadi nama dari semua yang mencakup nih, apa saja nih. Nama ya ibadah itu nama yang mencakup dari apa saja yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu ibadah luas ibadah. Jadi apa itu ismun jami'un lima yuhibbu wa yardahu minal af'ali wal aqwali ad-dhahirati wal batinati. Jadi ibadah itu apa itu nama yang mencakup semua yang dicintai dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan di situ baik berupa perbuatan maupun perkataan, baik perbuatan hati maupun perkataan hati. Perkataan hati masuk juga ibadah. Perbuatan hati, keyakinan hati masuk juga ibadah. Keyakinan hati contohnya apa? Harap. Berharap, takut, cinta, itu masuk kategori apa? Masuk kategori ibadah. Maka ketika kita mencintai Allah dan mencintai selain Allah itu sama, maka nanti masuk kategori kesyirikan, cinta. Jadi harap juga seperti itu, harap kita berharap kepada selain Allah seperti kita berharap kepada Allah, masuk kategori kesyirikan. Tapi kategori podone iku piye lah mungkin ngerti dewi. Jadi terus masuk apa ku kita takut kepada selain Allah seperti takut nenggone Allah, masuk juga kesyirikan. Kaya sing sering tak sampeno nek jenenge bedane takut mbek Allah mbek takut mbek makhluk itu beda. Nek takut mbek Allah iku takut terus malah mendekat, nek takut mbek liyane Allah iku takut menjauh. Contohnya apa? Ketika kita takut kepada Allah kita malah beribadah sujud nggih merek nenggone Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita takut mbek misalnya ono tempat angker ning kono ono pedanyangan sendang sing dinggoni, sing dinggoni apa sing dinggoni pedanyangan sing ning kono bahaya nek lewat hati-hati kene ning kono. Lah iku ketika kita takut kepada hal seperti itu kita menjauh, jangan mendekat. Bedane nek sampean takut tambah merek, Mbah aku amit Mbah njaluk jenengan lindungi. Ya sampean berarti padha mbek merek ning Allah Subhanahu wa taala. Kategorine seperti itu. Jadi nek ono setan-setan jahat kita menjauh, kita berlindung kepada Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ketika kita berlindung kepada Allah, kita mendekat kepada Allah, meninggalkan setan. Ojo dipereki. Ngoten. Mulane kadang a'udzu gak mandi ya perkara kae. Kita iki a'udzubillahi minasyaitonir rajim tapi perbuatane isih nuruti perbuatan perintah setan. Akhirnya apa? Akhirnya gak mandi. Nek wis a'udzu iku ya kudu ibadah yang tenanan ning gone Allah Subhanahu wa taala iku. Jadi memang masalah kesyirikan iku nek masyarakat sendiri secara umum iku sensitif, Pak. Sensitif. Mulane nek sekirane ngerasa gak penak rungokno terus mawon ngoten. Pesen kula ngoten, rungokno mawon terus. Sensitif masalah iku masalah sensitif terutama ning gone Indonesia sing Jawa Timur terutama nggih. Kula riyen nggih ngoten sami mawon. Ya memang resikonya belajar syirik mbek tauhid nggih tetep arahe teng mriku. Mau enggak mau arahe teng mriku. Belajar syirik mbek tauhid mau enggak mau arahe teng mriku nggih. Saniki al-qaidatul ula utawi kaidah sing nomor pertama nggih. Iku anta lama weruh sira annal kuffara satemene wong kafir. Alladzina yaiku wong akeh. Qatalakang merangi hum ing alladzina sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketahuilah bahwasanya nggih orang kafir yang dulu diperangi oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, iku mukiruna, mereka itu apa mukiruna itu? Napa Pak?
Mukiruna mereka itu mengakui, kemana mengakui bi anna Allah taala saat temen Allah taala huwa ya Allah iku al khaliqu maha pencipta nggih. Al mudabbiru maha pengatur nggih. Ambek ar-raziqu maha pemberi rezeki. Dadi wong kafir ge biyen sing diperangi Nabi Muhammad itu mereka mengakui Allah pencipta, Pak. Allah pemberi rezeki mengakui. Padha wae jenengan. Padha wae wong kafir saiki pun terutama kafir kitab yo mengakui to. Wong Kristen mbok takoki pangerane sapa? Allah sami kalih kita. Wong Yahudi nyantakoki Allah sami kalih kita. Kan ngoten. Wa anna dzalika lan satemene mengkono-mengkono pengakuan bahwa Allah pencipta, Allah pengatur, Allah pemberi rezeki iku lam yudkhilhum. Ora nglebokake nggih apa pengakuan mau hum ing wong-wong kafir al-Islam fil Islami ing dalam Islam. Dhek ngaku ngono tok ora ngarah dadi Islam. Yo ora to, Pak. Wong ora gelem syahadat. Kan ngoten. Ora syahadat. Dadi yang pertama kena apa? Wong kafir ge biyen ngakoni nek Allah pencipta gak dimasukna ning Islam, engko gak gelem bersyahadat, gak mengimani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Lah nek nah cuma memang keyakinan orang kafir itu hanya itu, mungkin masalah ibadah ya mbak ibadah ning nggone berhala-berhala, masalah ning dhek yakin nek Allah sing nyiptakno, tapi dhek ibadah ning nggone berhala-berhala, berkorban yo ning berhala, Pak. Berhala ki biyen dibelehno tenan. Belehno wedhus, belehno ngono tenan. Ning ngarepe berhala malahan. Nek saiki umpama wong beleh kan ning omah. Nek biyen ning ngarepe berhala, Pak. Dibelehno tenan. Nah, dibelehno. Lah wong kafir iku ngono iku dhek yakin nek Allah sing nyiptakno tapi ibadah dipasrahno ning nggone berhala ning nggone saliyane Allah Subhanahu. Nah nek ana wong Islam, misalnya dhek wis bersyahadat, dadak dhek iku yo yakin nek Allah pencipta, yo jelas yo yakin yo. Nek ra PKI gak ngarah yo yakin mesti. Nek Allah pencipta nggih. Iku kok ternyata ibadah iku ibadah nggih, ibadah dipalingno ning nggone saliyane Allah, dhekne yo kaya wong kafir zaman ki biyen ngono lho. Nah nek pemalingan ibadah iku sampai neng kategori kesyirikan dhek masuk mang kategori murtad meskipun gak ono cap murtad mergo cara KTP Islam. Nah, tapi secara hakikat dia itu murtad ketika wis nglakoni kesyirikan sing sifatnya syirik akbar. Tapi nek syirik asghar mboten. Mulane hati-hati apakah itu syirik asghar atau syirik akbar iku hati-hati niku. Awak dhewe jangan menuduh pokoknya belajar terus mawon. Nggih. Dadi ngono. Dadi nek kita meskipun wis bersyahadat nggih secara lahiriah kita ikut dicap Islam, secara apa itu jenenge perlakuan sesama kita pun diperlakukan sebagaimana Islam sampai saat meninggali pun dicoto coro Islam. Tapi ketika ternyata akhlak kita di dalam beribadah seperti orang kafir zaman dulu, maksudnya seperti orang kafir zaman dulu, yakni ibadah dipalingno ning nggone saliyane Allah. Nek pemalingane iki sampai ke syirik akbar, secara hakikat dia itu keluar dari Islam ngoten lho. Jadi harus rinci ngoten. Jadi gak iso ndarani wong sembarangan mboten saged. Nah itu yang perlu dipahami teng mriku. Oh gak langsung sama, enggak sama, beda, enggak sama dengan ini. Karena apa? Wong gebiyen gak gelem bersyahadat, pokoknya secara cap tetep mboten Islam. Tapi nek wong saiki umpama bersyahadat kan secara cap Islam nggih. Secara cap Islam, KTP-ne Islam, tapi dia berbuat syirik akbar, secara hakikat dia engko iso murtad secara hakikat. Lho nek secara hakikat itu gak kena jenengan hukumi secara syariat. Iku yang paling penting ning kono. Mergo nek secara hakikat itu sendiri sampean hukumi secara syariat, sampean engko dadi teroris. Mbok anggap wong iku gak Islam wis roh aku musik syirik akbar, dipateni gak apa-apa malah ngono. Padahal wong Islam wong sing karuan non Islam ae kaya wong Kristen dan lain sebagainya gak oleh awake merangi kok. Mergo dalam keadaan ada perjanjian damai, apalagi perjanjian dalam satu negara wadah Indonesia termasuk perjanjian damai antar beragama semuanya, itu termasuk perjanjian damai Pak niku. Gak kena meskipun beda keyakinan gak kena, mergo itu termasuk akad perjanjian damai, yakni damai di bawah bendera Indonesia ngono lho. Nah iku sing jadi bahaya mungkin nek mboten niku masalahe mungkin nggih. Nggih. Wa dalilu qaulu ta'ala lan dalile firman Allah taala nggih. Ana dalile nggih, dalile firman Allah taala. Qul may yarzuqukum minas samaa'i wal ard amman yamlikus sam'a wal absara wa may yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy wa may yudabbirul amr fasayaquluna Allah. Qul afala faqul afala tattaqun nggih. Kul ngucapo sira Muhammad man utawi sapa to yarzukukum
iku kang paling rizki kum marang sira kabeh, kum ing sira kabeh. Minas samai saking langit. Katakan Muhammad, sapa sing kei rizki kola langit. Sing kei rizki sampean ko langit iku lho sapa? Wong Kristen, wong Yahudi petakoki yo dhek njape tetep Allah, Pak. Maka dhek iku Tuhan penciptane tetep Allah. Aman utawi sapa? Yamliku iku kang miliki, yakni menguasai, yang kuasa menciptakan asam ing apa iku pendengaran. Wal absara lan kuasa menciptakan penglihatan. Waman lan utawi sapa ta yukhriju kang ngetokake sapa man al hayya ing kang urip minal maiti saking sing mati, wa yukhriju lan ngetokake sinten man al maita ingkang mati minal hayyi saking sing urip. Jadi sampeyan sing nyiptakno kita Allah, sing bangkitno kita njing ben nggih Allah Subhanahu wa taala. Waman lan utawi sapa ta yudabbiru zat kang ngatur al-amra ing urusan, sing ngatur urusan iku sinten? Fasayaquluna, ya mongko padha jawab kabeh wong-wong musyrik zaman Nabi iki sing dimaksud. Wong saiki nggih, musyrik saiki ya nggih. Fasayaquluna, Allah sing nyiptakno, Allah sing ngekeki rezeki, Allah sing ngatur urusan. Ngakoni, Pak. Fakul afala tattaqun, fakul mongko nggih. Fakul mongko ngucap sira Muhammad, afala apa ta tattaquna ora bertakwa sapa sira kabeh, yakni ora bertakwa iku gak gelem masuk Islam. Megone wong iku wis masuk Islam, ketika kita bersyahadat, Pak, iku mungkin enten konsekuensi syahadat. Konsekuensine syahadat. Mulane syahadat iku kan syahadat loro, Pak nggih. Dadi ning kono kok asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dadi asyhadu alla ilaha illallah iku kita itu tidaklah nggih beribadah kecuali kepada Allah nggih, dan kita iku asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kita ngakui nek Nabi Muhammad iku utusane Allah. Yakni apa? Kita iku mengesahkan, pertama tadi mengesahkan Allah nggih, mensendirikan Allah di dalam beribadah, dan juga nanti mengesahkan Nabi Muhammad di dalam mencontoh sebenarnya ngono. Ya, di dalam mencontoh, meniru, menimba ilmu itu hanya kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Sedangkan misalnya awak dia belajar konggone ustad, konggone kiai itu piye? Pada hakikatnya kita itu mengambil dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mulane mau ketika ustad atau kiai atau siapapun itu cocok mbek Nabi Muhammad SAW, pada hakikatnya Pak, kita itu mencontoh Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, mengerucut siji dadi siji, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah teng mriku. Pada hakikatnya kita itu tetap mengambil dari Nabi Muhammad SAW, itu melewati ustadz-ustadz kita, melewati kiai-kiai kita, melewati guru-guru kita. Mulane guru-guru kita maupun kiai-kiai kita sehebat apapun, ustadz-ustadz kita sehebat apapun, ternyata ketika kita menerima ilmu kok dicocokkan dengan Al-Quran dan dicocokkan dengan sunnah Nabi, ternyata gak cocok. Sing gak cocok berarti mboten konggone Nabi Muhammad SAW. Dan kita berhak, ya bahkan berkewajiban untuk meninggalkan sing gak cocok. Nah. Intinya ngoten, yo harus ditinggalno, memang sing gak cocok. Muga apa? Engko nek gak ditinggalno awak dhewe akhire apa? Akhire wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah mau luput, Pak. Ya muga apa? Muga mungkin amalan niku mau tertolak. Nggih, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Ngeten. Al-qaidatu tsaniyatu utawi kaidah kang nomor loro. Annahum satemene wong-wong musyrik iku yaquluna padha ngucap kabeh wong musyrik. Ucapane wong musyrik mada'aunahum nggih. Ora ndonga sapa kita, yakni ora menyeru, ora beribadah sapa kita hum ing berhala-berhala. Wa tawajjahna lan ora ngadepno wajah sapa kita ilaihim maring berhala-berhala. Illa kejaba li talabil qurbati, mukur golek apa? Pendekatan untuk mendekatkan diri marang Allah Subhanahu wa taala, wa syafaati lan berharap syafaat pertolongan. Jadi wong-wong kafir ki biyen awak dhewe aja kaya kuwi ngono maksude. Bukan berarti langsung persis sama mboten. Bedane kita iku umpama
akhlake padha, bedane kita bersyahadat wong kafir gebiyen mboten bedane ngoten. Wonten bedane tetepan. Fadalilul qurbati mongko dalil pendekatan ning gone Allah iku qauluhu ta'ala firman Allah taala walladzina takhadhu min duni auliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ilallahi zulfa innallaha yahkumu bainahum fi ma hum fi yatalifun innallaha la yahdi man huwa kadzibun kafar. Walladzina utawi wong akeh ittakhadhu nggih kang padha ngalap sinten wong akeh min duni saking saliyane Allah Subhanahu wa taala aulia ing penolong-penolong. Wong akeh sing goleki sing ngambil penolong saliyane Allah, sing berlindung ning gone saliyane Allah, berlindung nggih, berlindung ning gone saliyane Allah. Padha ngucapna piye mana buduhum nggih padha ngucap iku mana buduhum padha ngucap mana buduhum ora ibadah sapa kita hum ing berhala-berhala mau illa liyuqarribuna kejaba supaya nggih berhala-berhala mau supaya mendekatkan sapa berhala-berhala mau na ing kita ilallahi maring Allah Subhanahu wa taala. Muga berhala-berhala nggih. Berhala-berhala zaman kebiyen niku macem-macem Pak. Mungkin di apa iku dijelasno tenggene hadis-hadis ingkang lintunipun. Nggih sampun nggih wallahu taala alam dilanjut benjing malih. Wallahu taala alam subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sampun sepunten ingkang kathah. Nggih sami kula pindah. Nggih, sami. Total nggih.